kembali ten mriki. Wah, Mbak Lucy ngoten. Kalih pelawak-pelawak gendeng. Ora ngono. Aku ya ape-ape lho. Dalu niki menghibur masyarakat Kabupaten Nganjuk. Nuwun sewu kok jenengan malah sing Kok malah mungkur, jenengan kok malah sing malah. Kira-kira ya badhek aku to, Mas. Malah badhe kono malah. Abahmu kaya ula sawa. Panen entar tak badhekno nggo jagani nak ngene-ngene iki lho, Mas. Oh, wis dilokne sinden tuwek. Nah, diemo kaya sapi. Sampeyan iki provokator lho, Mas. Astagfirullah. Sinden kuwi senior. cara kaya ngono kuwi termasuk pelecehan. Carane para kus tak wewek cangkeme. Nggih. Cara kula pun tak suwek cangkeme laporne polisi tembak mati. Bener. Nggih. Sarena niki sing dilokne wong waras dadi nggih sabar. Sabar. Mboten napa-napa sing ngelokne rupane kok lutung. Aku nyawang piai sing lungguh-lungguh wedok ayu-ayu putih-putih sing ana ganteng-ganteng. Lah sampean rang masih sing tuwek-tuwek kok. Lawak raine kok kaya oli. Nah. Oh iya tapi kan merek. Opo Selamat malam Mbak Lucy Brahma. Wilujeng dalu tolek bagus minal aidin wa faidin mohon maaf lahir dan batin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan Nggih. ingkang dipun sengaja kalian boten Inggih. sagedipun sabar wonten dinten riyaya menika. Inggih. Kula ugi selama serawung kalian Mbak Lucy Brahman Inggih. menawi wonten tembung sak kecap tindak sak Inggih. pecak kula nyuwun lumuntur ing Sih Samudra Pangaksami linebura ing dinten Fitri. Dawah sami-sami Mas. Tane. Kaget tenan aku. Lah kene pas ndelok cetakan majan e. weh ngenyekmu mbok terusno. Lho ngowen apa gak empuk. Mbak Lucy, Mbak Lucy. Kula wonten dawuh. Jenengan sampun minal aidinan kalih kula sakniki kalih Pak Yon. Pak Yon sini Pak Yon. Kalih Mbak Lucy. Nggih no, Mbak Nggih, Lucy. nyuwun pangapunten. Rene Oh gitu. ta? Ya. Nggih, nyuwun pangapunten. Nggih. Juang mboten panggih. Mugi-mugi tambah sehat nggih Mbak Lucy. Inggih alhamdulillah semanten ugi doa terbaik dumateng panjenengan lan sak keluarga nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih. Nggih, amin. Nggih saged disabur dening dinten riyaya menika. Nggih. Niki kene. Oleh. Wah, gitu. Ya urut ngono kuwi. Ndang njaluk ngapura. Sing Tangane kok apik nantang to. bulut. Maaf, Mbak. Maaf. Apa ya kaya ngono kuwi? Guyon, Mbak. Kowe iki tenaga pendidik sing apik, menehi contoh karo murid-muridmu iki sing becik. Guru niku jar wedhose digugulan ditiru. Guru kuwi digugulan dituru, ditiru. Ditiru. Di ngono ku malah maksudku. Nggih maksude lho niku turu terus ning sekolahan, ngoten lho. Guru iki digugulan ditiru. Bisa dadi pedoman murid-muridmu bisa dicontoh kanthi becik. Krungu kupingmu. Kelakuane, tumindake, tutur katane kudu sing apik. Lah iki montrot tenan iki. Langsung jenengan idoni mboten napa-napa. Kulino kok. Maksudnya Mbak Lucy iki dipirsani nih kalau sing cilik-cilik termasuk jek sekolah. Kowe iki sebagai tenaga pendidik memberi contoh yang bagus. Memberi contoh piye lek nyuwun pangapura karo wong tuwa. Ngono lho. Sepiro-sepiro gedine. Ah. Yo. Mbak. Iya. Sepiro gedene wekku, Mbak? Atuh. Gak ngono kuwi le. Ora ngono, Met. Wekmu wis ora gede. Sepiro-piro gedene Gedene. kaluputanku, Mbak. Nah, Yu. kuwi Bukan, lho Mbak. maksudnya Mbak Ayo, Lucy. balene. Sepiro-piro gedene luputku, Mbak? Bangga gede sampean. Malah Iya lho, ngek kok lho. gak ngono iki. Aku diomongi aku gak tau metu nak riyo ya. Dipraktekne no. Dino bodo dipraktekne. Mbak Lucy etok-etok dadi Ibu. bojoku. Oh, bojo. Nggih. Ah, ganteng mriki. Tak golek materi ya. Iya. Mriki Mbak Lucy. Megap. Mriki Mbak Lucy. Ora ngono. Lah lek bojoku sampeyan iki malah ndang setruk. Lah kok stroke? Gak Lah apa-apa, Sis. bojone kebagusan cek enom. Oh iya Gak iya. apa-apa ya nek tontonane Totomen iki dino lebaran. Nggih. Bar takbir, salat Id. Oh Wah. iya. Ini Iki duwe anak loro. Duwe anak loro. Duwe anak loro, Pak Yon barep sing ragil blek kok moncrot. Nggih. Komet Ya ora patek moncrot ya met ngono lho, Mas. dino riyaya. Wis bar salat Id kok Nyapa takbir. kowe takbiran. Oh, pangkah Anakku Pak Yon, anakku Yon Rene Yon.